Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau kembali lagi bos. Loh, buat. Kok ngono ki acara buat apa kok? Aduh kacau. Itu bos. Acara bos. Loh bos, jadi bos. Gak ada delok video kok. Kita coba niki gelap apa wi lho. Lho, aku lek berkata we. Banyak kowe lelan. Ora lali nek kono apa. Nggo aku le. Tenang kok ora iki. Syukuran apa iki, Bos? Syukuran apa iki? Main waduh. Main waduh iki. Loh, tenang kok ora palan omonge kok. Rau banget rodo tok lho. Ke motor ke tengah sawah ki perlu bingung Bapalan panggang mau. mesti waduh. Jangkung kok sore. Dengan Iki gak wedhus aja. yo tapi nek Pak Lang panggang limo iku sore ku aku ketan. Oh. Wis sore bacane. Bancane. Ning ndi? Piye lek Sanggon di situ. woe nganu e, akeh telat e terabas. Baru terabas telat e, Dut. Terabas. Mantar kaya ngono angget terabas. Terabas akeh telat e. Kowe iku lagi anu ambruk. Gak akeh arep melu terabas telat kok. Ya sepurane ya akeh sama Pak Didi. Gak baru Telat ya, Bin, ya? Telat. Wis akhire dilai terabas mangan. Oh, lek mul ndi? Mana wis kok. Lek mul ndi yo? Lek mul. Ku teko. Kalau pergi macul ngono. Lek mul kok macul ki lho. Oleh mul. Nek omah ngene dadi celuk belum bitarene kok. Kenake udah terabas lek Lek mul. lek mul bol ning ndi kok. Ben rame ngono lho. Ya. Ben berkah. Guys, majikane nge video sik. Ben berkah ya. Ngopi Pak. Motor ke tengah sawah bingung. Panen bolo. Betul dia betul. Boto cek ning kono dibeli lho. Dan rowel. Lek berkat dulu. Lek berkat. Kayumu. Kata minta. Ya lumayan pil-pil. Delok wong-wong ki lho, rametan iki lho maksudku. Enak iki. Iki ya berkat to, Dik. Tenan to ora? Medhot waduh sih. Wah, iki sak mau bisane lho. Oke. Enak sekali mantap. Barok lho barok. Barok kok. Saya Budarmo. Rondo karo Budarmo lho. Lawi Budarmo lho. Ya. Kita kok kono lagi celok. Udah gila saya mlaku. Cuma aku Iki Mas Badi, iki lho. Iya. Itu ki wonge. bolo cuma aku bolo teman. Bos! Lah, Bos! gak ketemu bolo. Oh, saya karo ngenteni Mbah Mudin sih. Ya, kata Mbak Mudin urung kok. Ya bener. Ya, Mbak Mudin urung teko. Gila. Liki modene ngalar iki. Oh, tege kok Mudin. Kangsu, modene Kangsu. Sing mbok jatah sih. Yo ora. Oke Depi bolo. Pengen ketemu Depi ning sawah kene bolo. Iya toh? Imbing. Imbing Imbing ram mandek nek wong bacaan. Lah, lho. Gak ngaji. Ngurmati iki RT ne. Wah, memang. Tenda nih, tenda biru. Tendone cengli lah. Devi. Cengli Depi. Lho. Ngawur. Depi goleki lho buat si penonton-penonton e. Saya pengen ro Depi ngono. Devi senyum. Oh, butae. Tidak tahu, Bang. Wah, kita bar kok tinggi. Mana adem lagi nih. Iya,
Pakai cempline. Iku mudine iki sarno ketek kok. Niki sarno kaki kuning lho, niki lho sedaya. Besar iki. Persis kawan. Iki Kecamatan Kuping nggonmu tuh. Ya, ngene Siti. Jam piro? Bang Isa. Oh, Bang Isa. Mas Mutin Monte. Bang Mutin. Ah, Haji Supri. Ya ayo. Iya, kalau dia ada dewi pindah teh. Ketat lebok niku nih. Gak aku ngeliat, aku cuma ngeliat. Olah ku tepi tak ku kata apa turun binat. Lah, ulah coba itu lho. Niki Asma. Dulu karena binat. Coba tahu. Ya luka bisa deh bi. Masa menang ya? Wayumu tuh. Aduh. Wayumu. Juga ribet lah sak piro. Dadi urung blas. Iki basi wong nek sawah lho, Bang. Iki nggih pinian lho. Urung Nggih pinian. tak pateni wonge renek. Kondisi. Mau rene gue kuriping dia baru bak. Yo nek bantu lagi. Iya, Wotongane yo bek kok. banyu kagak gede itu terlalu bagahan. Telone ombo. Tapi aku juga Lah kan seprapat oleh sebau. hitungane kan mesti. kowe yo hitungane. Wis mesti sebau. Aku kan kowe wonte bisa wae. Kira gue ayo Pak Pul di lewel. Tanggal pinten tandu. 29 pula. Ora yo dak. Di Pak Pul kok kene di aku kan apa WhatsApp gonku ya. Sebenarnya. Ini war lagan. Oh, Separuh, udah Gitu bisa nulis Separuh. Pulau pun nobongi kowe ngenane kok. Yo malah pun. Dia kan hati ini. Lek mulu mosok gak celuk ta duk-duk. Ora kan yuyu ya. Belum. Ya alhamdulillah jalan mari sehat bentar. Ayo ngobong-ngobong ini kalian ngobongi. Hah? Bajri ki rene perang ya. Ora tak Keneke. yo lali. Wong Bajri ki ning kono tekan babadi juga jaman gitu. Anu sing macan-macan kumpulno ning gembong garing. Sesuk tak lep ya Pak Lan loh. Pak RT loh. Omong apa Pak Lan? awame yo bangsa. Kamu dene di kaji ya. Nggih arep kancil teko ke arep kancil. Kamu dene kula. Oh, mudine arep kancil ae. Kaji. Kaji. Mbah mudine teko bola. Kaji. Ndi lho mesti. Iki arep iki. Ini lho. Arep. Ngenyek Ya wong nggo topi ya. Ya keber bebelah ngene ora ngeri ya. Ya wae kowe. Lah mudene kok ora pacian no. Lah lho. Arep pilih. Kancel iki lho, modene. Lah mudene kok ngono to macae. Ngono lho mudine. Mudin modern iki. Iki ben apa to? Niku manganan ning sawah kok. Ya wajib duduk biasane wong iki. Syukuran ya. Bentau. Sekah bumi. Malih butuhe ngramekno lah wis. 17-an itu. Nyirah-nyiruh sih. Mengeti 17 Agustus Ngadran. ya pas sakuran. Ya tanduran aman ada pupuk. Bersih dusun komplit. Ya aman. Sarean karo reca. Tiap tahun di Bersih desa. Dulu rame iki lho. Di sawah. bagian. Anu ning makame makam. Apa bisa? Di lek rimbing bola sing lek rimbing. Yes. Alhamdulillah. Mbah Bandi bola. Ya. Iki kita motor gue selamatkan malah maju nih kene. Mbah Bandi bola.
Kayaknya apa sih sarapan? Ada kebetulan sarapan juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.